Gembelo sampeyan aja rumangsa dadi nalindra terus ngidak-idak derajate pendhita kaya aku. Tak suwunke ngersani sing gawe jagat muga-muga mandya ucape sabdawala. Nggih, nanging sanes menika. Lah terus apa? Kathah ing badhe kula suwunaken mriksa dhateng paduka Penembahan. Nek iso arep tak wangsuli nek ra iso kuwi aja kagol atimu. Merga menungsa kuwi winates, menungsa kuwi ora sempurna. Inggih. Menungso kedunungan tetembungan ino lali salah apes lan mati lan ora didit. Inggih. Inggih Penembahan. Saiki Raden Antasena. Sampeyan kuwi ya putra satriya tur dasare jagat ingkang keberbeken marang mandangi Raden Antasena. Satriya ndugal kewarisan dasare putu dewa tur bapakne satriya peng-pengan. Nek lumrah panjenengan ki Ndara Antasena utawa Raden Antasena kuwi sawijining satriya ingkang tak kira kaya wis komplit apa sing dibutuhake. Kok dadak ketayalan sowan utawa suwita ngersani Begawan Sabdawala ki janjane ngopo? Ngelmu sing tok goleki apa? Nek perkara penemu ngelmu ora beda karo Pak Dianoman, Mbah. Ning nuwun sewu. Tekaku ana ing pertapan Kembang Sore kene jane ora saka niatku dhewe. Lah iki sing rada nyemelangi nang kene iki. Kok ora saka niate Raden Antasena, saka niate sapa? Mung nalika semono aku lagi nglakoni tapa ana ing kasatriyan Ngrandu Gumbala. Dumadakan aku entuk sasmitaning dewa ingkang dumuling ana ing Karna. Yen to aku didhawuhi sapa Suswita marang Begawan Sabdawala mapan meneng pertapan Kembang Sore, tanpa taliwara aku budal saka kasatriyan Ngrandu Gumbala goleki menyang ngendi papan dununge pertapan Kembang Sore. Bejane ngawak dene aku iso ketemu karo pertapan Kembang Sore lan suwita karo Begawan Sabdawala. Lah terus sampeyan suwita iki sing tok goleki ngelmu apa? Manut apa sing arep paringke tak tampa. Ngelmuku ngelmu ming cethek-cethek wae Raden Antasena. Mbok menawa ora ana sing migunani tumraping uripe Raden Antasena. Sak kabeh ngelmu sak cethek-cetheke ngelmu tumrap aku bakal ana pigunane. Malah kula mangsa wong sing ora gelem ngopeni ngelmu cethek-cethek kuwi yen kebentu sing tawang utawa kesandung kesrimpet marang lelakon, kadang kula malah terus kelingan. Ngelmu cethek mau iso dienggo ngrampungi lelakon mau. Ya apa ora, Mbah? Lah ya bener. Ya wis. Nek pancen wis duwe karekat lan tekad sing kaya mengkono aku mingkari nampa. Lah saiki ngene. Njaba kae akeh para kawula ingkang padha kepengin njaluk tamba karo aku, njaluk pangestu karo aku, njaluk berkah karo aku, njaluk dayaku. Heeh. Kae wis do antri. Ning tak dhisikke Anoman karo Raden Antasena. Penembahan menika priksa. Bilih gesang kula menika sampun mataun-taun mangabad-abad laminipun wiwit kula nderekaken Sang Marting jagat Prabu Rama Wijaya. Ngantos dumugi sak mangke sampun gantos jaman. Inggih menika jamanipun para Pandhawa miwah para Kurawa. Tanganipun sampun boten sekedhik malih. Sampun pinten abad anggen kula gesang wonten ing Madyapada. Penembahan kula menika sampun kewowoken, kula menika sampun kewaregen nyawang dhateng tingkah lampahipun titah utawi sesaminipun menungsa ingkang sami gesang wonten ing alam padhang. Kula menika sampun kewowoken nedha dhateng gempalaning jagat legiasining kawontenan. Mila estunipun ingkang kula jangka pendak dinten menika rawuhipun Sang Hyang Yama Dipati supados sak mangke anjabel dhateng sukmanipun ing abdipun Anoman. Penembahan nanging dumugi sepriki lah kok manah kula menika dereng wonten tandha-tandha kula menika badhe wangsul dhateng ngersanipun Hyang Mahanasa. Badan kula tasih ketingal seger. Lajeng kula menika panggenipun badhe gesang menika dumugi benjang menapa lan pejah kula menika benjang menapa. Penembahan. Weh lah apik kuwi. Apik kowe iki jane takon ning arep njlomprongke aku. Liripun kados pundi kula badhe njlomprongaken panjenengan. Nek kowe pisan-pisan gresula upama kowe lagi ngrekoso dhisik utawa lagi ngrekoso sedhela ngrekoso genep sesasi wis duh Gusti kok kados mekaten kawontenan kula. Kuwi gresula, tegese kowe ora iso nampa peparinging Gusti sing Maha Nasa. Mula akeh ulah agama sing ngandhakake nek kowe dong kepenak syukura. Ning nek kowe dong ora kepenak
matur nuwun dene tasih dipun paringi berkah ngrekaos. Kuwi angel. Inggih. Angel kuwi ora ana sing do iso nglakoni. Racak-racake menungsa kuwi mulya sithik wae ndase atos. Kuwi racak-racake. Lho iki apa anane lho, aku omong apa anane? Mulya sithik duwe dhuwit sithik, wah apa-apa arep dituku. Apa-apa arep digenteni. Mongko ngucap syukur wae ora tau. Kuwi biasane ngono kuwi. Ning nek rekoso sithik, walah le sujud man. Ya Allah. Nganti mbrebes mili. Ning nek kepenak lali kuwi watake menungsa. Inggih. Kula pitung-pitung leres. Lah iya, mulane aku omong apa anane. Dadi nek kowe diparingi umur dawa kuwi matur nuwun. Matur nuwun karo sing gawe jagat. Tegese kowe isih dipercaya urip ana ing alam padang. Ngono. Matur nuwun, aja pisan-pisan kowe terus ngarah. Aduh aku wis kesuwen urip matiku sok kapan lho. Terus sing tok takoni aku. Aku mau mula ngandhake nek iki nek ora ngati-ati iso njlomprongke aku. Terus sing tok takoni aku ora mulat karo kahanan, ora tak petung, ora tok gelar, ora tak gulung. Dumene ngarepe cantrik pirang-pirang aku terus kumawasa kaya wong ngerti kaya wong pono. Mumpung didelokke cantrik pirang-pirang. Man, matimu dina iki, wanci iki kanthi cara ngene. Terus aku tak takon. Terus aku iki anggepe punakane sing gawe urip apa piye? Wah aku ki prunane sing gawe urip apa piye kok ngerti matimu ki? Wong mati uripe manungsa gumantung karo sing gawe jagat. Ngono. Mati uripe manungsa karo gumantung sing gawe urip. Manungsa mati ki ora iso dijangka kapan. Ana sing tenguk-tenguk langsung teksek ya ana. Akeh kuwi. Ana sing lagi mangan keselak. Ming keselak sak upa lho. Ning nek Gusti ngeparengake dadi dalan matine kuwi ya akeh. Ana sing lagi ngitung dhuwit terus mati ya ana. Ana kuwi ora kok keselak matane. Ya matane para dhuwit pirang-pirang terus gleleng to. Kuwi ana. Pirang-pirang ngono lho. Ana sing lagi momong anake, ana sing lagi nyirami tetandurane, ana sing lagi ning sawah, ana sing lagi nabuh ya ana. Ning tak jaluk aja inggih. Inggih mekaten. Ning kabeh iki pasrah karo sing gawe jagat, ngono lho. Wong ki nek wedi utawa wong ki nek pikirane tekan nggon pati, uripe ora tentrem. Wis to, manut wae. Manut jangkane sing gawe urip. Umurmu mung tekan semene. Sabdawala arep kowe dadi wong pinter ning umurmu mung tekan semene. Monggo Gusti. Menika kersa panjenengan kula namung sumarah. Ngono. Inggih. Dados penembahan mboten mangertos binjang menapa telasipun umur kula menika mboten mangertos. Ora. Jujur wae ora. Nanging menawi tandha-tandha panjenengan saged ngendikaken menapa mboten. Aku iki pendhitae. Dudu pegawe BMKG. Nek pegawe BMKG iki iso ngrani, oh sesuk bakal ana lindu, sesuk bakal ana ngene ditengan kuwi mbuh tenan mbuh ora ning iso ngrancang. Lah aku ki ming pendhita. Tur gaweanku pendhita ngundhungke ora kok mejang ilmu akeh-akeh, ngelmuku ya mung ilmu cethek. Niatku urip ana ing alam padang kuwi tetulung tapa ngrame, paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, menehi pangan wong kaluwen. Monggo aku tanpa pamrih. Lho delokon ya lho, kawula sing do antri semono akeh, do njaluk tamba karo aku, do njaluk apa-apa karo aku, ning aku ora njaluk sulih apa-apa. Niatku pancen nulungi marang sawepadaning urip. Gaweanku mung ngono kuwi. Inggih. Ing menawi dipun tandhakaken menapa tasih dangu menapa sampun caket. Kowe meksa kowe iki. Aku semoh wangsulan ning kowe meksa. Sesuwe tasih dangu, suwe banget. Waduh, ora waduh. Lakoni kanthi seneng. Lho. Ngono lho. Dilakoni kanthi seneng. Nek kowe ora gelem nglakoni uripmu kanthi seneng, tegese kowe ora percaya karo Gusti sing maringi urip karo kowe. Dosa gedhe kowe. Aku wis kandha to bungah susah bejo cilaka sugih miskin lakoni. Kanthi seneng, ora usah dadak ngresula. Gusti kuwi adil kok, Man. Nggih. Kowe dadi wong melarat upamane
diparingi rejeki sarwa sithik ning apa-apa kecukupan mergo kowe syukur ngersaning Gusti lho kebutuhanmu ora akeh kebutuhanmu ya dipaske karo Gusti le paring rejeki karo kowe wis kuwi titenono arep akeh bandane akeh bayare akeh duwite ning pengeluaran juga akeh kuwi wis pasti ngono kuwi dadi mesti padha karo sing ora duwe dhuwit ning ming sithik pemetune iso awet duwite duwe dhuwit akeh ning akeh pemetune iso boros ta wong didhetake iki godane akeh kok ngragati kono ngragati kene ayo akeh karyawane akeh mengkaten nggih ha iya dadi yo mulane perkara iki aja nganti tok gawe bingung wis to pasrah wae arep tekan kapan sok nggon murip disyukuri kowe tangi lek saka turu esuk iso melek iso weruh kahanan pertapan Kendali Sada ngucap wae alhamdulillah Gusti tasih dipun paringi gesang ngono ya ra inggih matur sembah nuwun penemban cumeplong raos sing manah kula nanging menawi kepareng kula badhe nyuwun mriksa apa meneh panjenengan teparing dawuh gesang kula tasih dangu menika benjang jaman menapa wala kuwi angel kuwi yo njlomprongke kuwi nek aku omong kowe esuk tekan jaman iki man kuwi aku yo diarani nek wah Sabdawala kaya ngerti-ngerti yo Sabdawala kaya dong-donga. Aku wedi, ning sing penting isih suwe. Setunggal warsa, kalih warsa. Wah. Urung apa-apa. 100 tahun meneh luwih. Waduh. Waduh. Ya wis diterima-terimake Pak D, sok kowe gari untu tok. Nek umur semene kok tekan 100 tahun meneh. Lho tenan kok. Tenan. Ning Gusti iki adil. Lho. Keagenganing sing gawe urip nadyan Anoman ki umure wis abad-abad ditambahi sak abad meneh deloken awake Anoman isih kaya ngono kuwi isih panggah sehat isih panggah rasa isih panggah sembodo kuwi adiling sing kuwasa inggih mugi-mugi ngaten penemban ora mugi-mugi mugi-mudi inggih penemban ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan sampun marem cemeplong raos sing manah kula apa meneh sing arep takoke aku manut nek aku iso tak jawab nek ora iso ora tak wangsuli sampun cekap menika sampun marem yakin inggih saestu monggo kowe tekan Kendali Sada kowe engko terus grenengan ana sing gurung tak aturke terus suatu saat kowe sowan meneh ganggu lehku ngaso mboten menika cekap menika kemawon Raden Antasena arep takon apa aku tak takon ning simbah tak jaluk maringi wangsulan ya Mbah aku kira anak Pandhawa sesuk bakal nglakoni perang gedhe sinebut Bratayuda Jaya Binangun Mbah aku tak takon karo sampeyan niatku dadi anak Pandhawa iki pengen bilani para Pandhawa tak gadang-gadang nang jering perang gedhe Bratayuda kuwi sesuk Antasena iso dadi senopati mangrurah para Kurawa yen perlu aku iso mateni Kurawa iki nggonku ngaturake dharma bektiku kalawan para Pandhawa mergo Pandhawa ki wong tuaku aku ngrumangsani ra iso ndodhok aku ngrumangsani ra iso tata krama aku ngrumangsani ora iso basa mongko sing jeneng swargane wong tuwa ki dumunung ana tingkah lakune anak nek anak sarwa tata krama unggah-ungguhe jangkep basane ya apik iso njunjung kalawan derajate wong tuwa ning nadyan to anak sugih blegedhu iso munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa nek kelakuane mrusal bedugal kuwi dadi jalaran neraka tumraping wong tuwa ning Gandeng Antasena kuwi ora iso munjung apa-apa niatku ya mung munjung besok mangsa kala aku iso nglabuhi marang para Pandhawa iso ora Mbah kira-kira nek miturut paningali Simbah Sabdawala panjangkaku iki kelakon ora tak jawab jujur ya Raden ya Mbah ora lho
Ora iso. Mergo jantraning urip Raden Antasena iki ora kaya ngono. Raden Antasena iki ora tau pisah karo Raden Wisanggeni. Monggo Raden Wisanggeni karo Raden Antasena kuwi anak Pandhawa sing pancen nuwun sewu ndugal kewarisan ora ngerti tata krama. Ning tanpa capa sampeyan karo Raden Wisanggeni kuwi disebut wiji sejati. Wiji sejati. Heeh. Wiji sejati. Ya kuwi tukulan pepetinganing putra Pandhawa. Turasing Dewa sing siji Raden Wisanggeni, sing siji Raden Antasena. Tak critani. Nah iki ora perkara mati urip. Ning iki perkara jangka. Nek jangka aku wani ngaturake. Ya Mbah, piye Mbah? Aku sesuk kudu piye? Sampeyan ora piye-piye. Ming sampeyan sesuk kuwi bakale entuk kewajiban. Ora kok melu perang Bratayuda ora. Ning jagat iki ana dewaning angkara murka ingkang tasanggiri godha marang atine menungsa supaya tumindak ala. Ya kuwi balane Betari Durga sinebut baju barat. Aja baju tengah lho, baju barat. Oh, Mbah. Mongko ora ana sing iso ngasorake kridaning Betari Durga lan sak wadyabalane, kuwi sesuk bakal ana satriya ingkang pinatah nyirnakake Betari Durga, Bathara Kala sak wadyabalane. Dene satriya mau sapa? Aku ora arep ngandhakake petungen dhewe nganggo nalarmu Raden Antasena. Oh, ngono. Lah sebabe apa kakuk ora meru Bratayuda? Lah nek sampeyan melu Bratayuda ki ora kelakon pirang-pirang dina. 20 menit Kurawa mati kabeh mungsuh sampean. Mergo sampean ki pancen didaya tenan. Saya sik len apa jenenge iki mangkat wong loro karo adimu Wisanggeni. Wah. Kurawa iki ora nganti 3 medheping netra blasah kaya babatan pacing ngestina bali marang panguwasaning Pandhawa. Ning kodrating jagat ora kelakon. Mongko dewa wis ngudratke sesuk ana Bratayuda semene dina. Mongko dewa ki njangka kudu kelakon. Nek sampeyan melu perang Bratayuda tegese jangkane dewa bubar sing do wirang dewa-dewa. Oh ngono ya Mbah. Sing nomor loro sing arep tak takokke janjane arep isin aku arep takon ning gandeng Simbah ki wong ngerti. Aku tak takon ya Mbah. Takon apa? Aku ki tau dibedheki karo kawula ngrandu Gumbala seprene ora iso njawab. Bedheki apa? Apa bedane soto karo siti, Mbah? Gahu. Kuwi satriya ning Sembrono Raden Antasena iki. Takon ki bab ngelmu. Kuwi rak ming bahane pelawak. Apa bedane soto karo siti? Apa tak anggap aku ora ngerti? Ngerti aku. Jawabe rasa, Mbah. Rasa. Engko ndak sampeyan malah kedalalun-dalalun tekan ngendi-endi ora prayoga. Lah iya takon ki sing apik ngono lho. Takon ki wong urip ki apike piye? Wong urip kudu kepiye? Wong urip ki janjane piye to Mbah nek miturut kowe? Wong urip ki mung 3 perangan kok, Den. Raden Antasena, 3 perangan piye? Lahir netepi kewajiban, mati. Wis cukup. Ora sawerna-werna. Lahir nek wis dilahirake ana ing alam padang kuwi awak dhewe kaya sing tak kandhake karo Anoman mau manut marang westening kodrat. Kodrate dadi apa? Kodrate kudu kepiye? Kodrate pangkate apa? Kodrate sugih apa melarat? Dilakoni kanthi ikhlas. Netepi kewajiban manut karo kodrate nalika wis dewasa. Nek dadi lurah sing apik, nek dadi dukuh sing apik, nek dadi narapraja sing apik nganti rampung kewajibane tegese nganti rampung len netepi kewajiban minangka dadi lurah, dukuh lan sak piturute. Engko nek wis kuwi terus ngenteni mati. Jane wong ngenteni mati ki mung ngantri. Apa to sababe nek ning donyane awake dhewe ning dunia pewayangan? Waduh. Ora apa-apa ngene iki bebas kok. Sing jeneng wayang ki tontonan, tuntunan, tatanan. Mula tuntunan ki disampar sandung, aja terlalu saklek le mejang ndak malah ora masuk karo gojek. Iya, Mbah. Mula tak kandhake ning jenenge apa to sababe nek wong
ratu nek wis rampung kok terus disebut mendita. Ngono kae jane unsek ana piye apa ya? Kuwi jane padha uripe karo wong nang alam padang. Wong ki nek wis rampung dadi nuwun sewu, rampung dadi lurah, wis ora dipangkat apa-apa, mendita ngepeno barang sing nyata. Sing ora nyata aja dilakoni. Nebus dosa, manembah, salat, nek Nasrani ya ning gereja. Golek sangu supaya uripe sesuk ning alam baka kuwi kepenak. Kuwi jenenge mendita. Anteng, tajem, tapa brata, prihatin. Kuwi sipate pendhita. Dilakoni, ora bareng wis pensiun kok malah cenanangan. Kuwi malah ora apik. Oh dadi tegese nek ratu wis rampung dadi ratu kae tembunge ingsun arsa mendhita. Ngono kae janjane ora kok kudu dadi pendhita. Ora kok kudu nganggo serban kethu terus dadi pendhita. Ora, tenan akeh banget pendhitane. Menep rasane kaya pendhita. Mongko wis tuwa. Ya teman, inggih menika leres kuwi Sunda Raden Antasena nek wis rampung kewajibane dadi satriya, wis tuwa mendhita. Lho, ngrandu gumbala diganti, pertapan ngrandu gumbala. Sampeyan mendhita ya wis menep rasane, sabar, ikhlas, ora gampang nesu. Tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung, adoh penggawe cidra, ngalah tan anggunggung diri, gawe senenging liyan. Kuwi watake pendhita, kuwi kudu dilakoni. Nek kuwi iso dilakoni, wah, sesuk bakal nemokake pati sing indah, pati sing sampurna, mati sing kepenak, padang dalane merga sangune wis komplit. Ora nyono kok malah rasaku kaya kena ya, Mbah. Kenapa? Kenapa? Kena ngendikane Simbah ki mau kok njur aku malah iso ngrasake kendikane Simbah sing sak tenane. Lah iya mula apa-apa ki nek disampaikan dengan santai itu akan menjadi sebuah eksperimen yang akan mengena di tempatnya itu. Ngono ya Mbah. Oh dadi ora usah nganggo saklek-saklek. Ini mejang nek nganggo tembung sing rekoso malah penontonnya apa kayak tembung apa ora kecekel nek santai ngene iki ora apa-apa. Simbah ki pendhita kok bahasane dicampur-campur. Lho, cantrikku ki ana sing saka Betawi. Ana sing saka Lumpang, Lampung. Heeh, Lampung. Ana sing saka ngendi-endi dadi aku kudu iso basa pirang-pirang nek ana sing takon karo aku nganggo basa Melayu, aku nek ora mlaku ora ketututan. Omongane kok malah kaya ngono. Nah iki ngene. Gandeng wis sawetara nggone padha jagongan Raden Antasena karo Anoman. Kowe tak omongi ning ngrasa dadak ngarani aku ki wong sing seneng bedhek. Iki dilongkas ana daya. Lho, menapa inggih? Lho apa iya, Pak? Tenan. Daya iki mau jane niate mrene arep suwita, arep dadi cantrik. Ning ketoke daya iki wong getapan. Wong getapan, wong gampang nesu. Mengko nek weruh papanku sing sarwa kaya ngene iki, terus weruh wujudanku sing kaya ngene iki, mesti dhek ora percaya nek aku pendhita ampuh. Wis to deloken. Sinten kinten-kinten? Sapa Mbah kira-kira? Kowe ora usah melu ngerti, kowe tengok nang mburi kono. Raden Antasena nang mburi kono. Kae kolahku wis wiwit kosong. Iya. Cantrik kewajibane ngabekti karo pendhita. Aku ngabekti Mbah. Timbani, yo ngestakake dawuh. Kebak, kudu kebak. Nek luber kayake nggo rember, yo ngestake dawuh. Lah menawi kula kaparingan pakaryan menapa, Man? Kayu-kayu kae ya wis arep entek. Ora munyuk to? Inggih. Menek wit kayu sing garing-garing dipoteli, dipikul go munggah ning pertapan. Oh inggih, wis kalah kalih. Slamet tangga kula nika. Papat. Ayo. Sampeyan niku ratu Dodeng sama Ladeng kok kalah karo Pak Slamet. Ora caturan karo kowe. Lho ora caturan wong ning omahku ora caturan piye? Kowe cetha gawe Malik maning kali Baladewa. Yo. Kowe Malik maning kali Baladewa. Kowe kira karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngiyas karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh iya. Saiki ngene. Aku iso bali marang negara Mandura. Yen aku iso mateni Begawan Sabdawala. Lho iki perkarane apa?
Ora ana masalah apa-apa kok mateni karo Sabdawala. Kula niku salah napa luput napa karo sampean. Rasa kok kan gunung tanpa kuno. Ora minggat kowe cocok nenggala jeblok dadamu. Oh, sampean ora iso mlaku. Sampeyan ora iso mlaku, sampeyan ora iso tekan dipun. Cilaka niku ning wonten niku. Piye kowe disebdake apa piye? Mboten Pramban, mboten. Pragoto mati aku. Pragoto iki sing ngobah mung iso ming cangkemku tok. Mataku ora iso kedhep. Iki mbrebes kabeh lohku. Wah, pripun? Menjan menika senengane ngeyel. Pun kula kandhani ampun sembrono karo pendhita. Kembang sore sampean disebdake niki wau mandi. Aduh mati aku Pragoto. Wonten dawuh. Awakku piye iki? Ah mboten ngerti nggih normal mawon. Lah kok ora iso dobake babar blas? Ah pripun lho ya ora ngerti. Pragoto wonten dawuh. Ora awake lho 200 kaya ngoten kok. Lho ora Pragoto tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Wo ayo meso kalah nggon aku. Edan. Siji, loro. Kok dikilani? Piye? Pragoto mati aku. Pun saniki ngeten mawon sampean mboten sah nesu, mboten sah bengok-bengok. Ning nyuwun ngapura karo Begawan Sabdawala. Ora sudi. Nek ora sudi sampean kaku ngenten iki terus. Napa sampean kundur teng Mandura kula junjung? Lah mboten wangun to. Mengke selak sumebar dumugi pundi papan Prabu Baladewa setruk. Lah cilaka to. Aku ki ora apa-apa. Lah ki nyatane ra iso obang ora apa-apa piye. Ha iki ana Ratu Mandura kok. Kena setruk ya iki. Pragoto kok nek aku iso obat tak tapuki cangkemmu. Muja-mujake Ratu Gustine, mboten muja-mujake nyatane. Lah aku kudu piye? Nyuwun ngapura. Njaluk ngapura karo sapa? Begawan Sabdawala. Ora sudi. Arep aku kabeh ngene iki ora arep sudi njaluk ngapura. Wis nengke wae Pragoto. Wis ben yo do ditinggal wae. Tinggal lunga wae rasa dadak ditambani. Ora wedi. Ora wedi piye to? Pertapanku iki demite akeh banget. Ana sing demit wedok wuda. Wah medeni. Nek sam nganti diparani terus diganggu. Waduh. Mbok aku wae. Oh, piye? Pripun? Aduh mati aku. Mati aku Pragoto piye? Pun sampeyan niku mang ngendika. Pramban kula nyuwun pangapura. Aku kon muni ngono? Nggih, mengke tak diwaluyake ditambani. Nek mboten ngoten sampeyan mboten ajeng ditambani mbok yakin. Pramban? Ha, ngoten. Alus. Pramban. Aku njaluk ngapura. Apa ana umume wong njaluk ngapura kok ngoko? Basa. Basa. Ayo basa. Wah tutuk kowe. Basa niku Pramban kula nyuwun pangapura. Nyatane ya digdaya tenan kok. Pun nggih pun ngendika. Aku ora sudi kon basa. Pun to mboten sangaya. Niki sampean manut kalih kula mawon. Nek mboten manut kalih kula, malah cilaka sampean. Pun nggih manut kalih kula. Yo. Pramban. Apa Prabu Baladewa? Kula nyuwun pangapunten Pramban. Njaluk ngapura. Iye. Statusmu apa nang kene? Murid. Murid kaku terus lho tenan. Kaku niku nek ana sing nggo nglemeske ora apa-apa. Nek kaku terus ayo apa kaya nggawa genter. Waduh. Wah mboten sahuane tenan wonten mawon. Pramban, kula nyuwun pangapunten. Statuse Prabu Baladewa ning Pertapan Kembang Sore, kula siswanipun Pramban. Kula muridipun Pramban. Lahir batin, lahir batos. Nek tak
tambani sampean ora mblenjani, mboten badhe mblenjani. Nek ora pintere ra jamak-jamak iso gawe awakku kaku. Iso nambani karo aku wae dan Pragoto mulut orme ora saka bolduser lho. Ora wangun babar blas. Waduh cilaka iki. Nyun ngapunten lho penemban matahipun kados mekaten Prabu Baladewa. Apa? Lho, kok wis apa? Lho. Lah aku kon piye? Sampeyan mau sumpah apa? Dadi siswane Sabdawala. Ya, aku dadi siswamu ora apa-apa. Njaluk ngapura karo aku wis tak tambani. Iya, mergo sampeyan wis tau janji, wis ngucap janji bakal dadi siswaku. Iya. Kok saiki ngono terus piye? Ora ndek tata krama. Lho, aku ki ratu. Arep ratu aku ki pendhita, sampeyan dadi muridku. Ora kena murid karo guru kok. Sapenake dhewe. Wah, ya dibedake. Ya dibedake. Aja dipadha. Ora iso kudu padha karo kancane ndak marahi kemeren. Ora apik. Wis, ora gelem basa. Ora gelem basa. Basa. Kula aturi basa niku lho sing tratapan kok malah kula niki pripun. Ora gelem basa, tak sebdake lempoke. Basa. Iki. Wah, edan. Wah, mak tratap aku. Sawise basa apa pantes? Murid kok ngadeg kaya karo kancane malang kerik. Ayo ora malang kerik, sing tata krama. Niki niku ora utah malang kerik. Sampeyan niku nek ngonten niku kula niku sing tratapan niku andhari ngayali ra jamak-jamak ora. Terus apa pantes nek guru karo murid kok ngejejer padha-padha adu arep kaya wong perang lungguh ngisor. Wah, Pragoto iki kok ditiwanci tak timbali padha kepengin njaluk tombo karo Begawan Sabdawala. Iki Prabu Baladewa mlebu pertapan sik ngenteni sak rampunging kewajibanku. Oh iki staken dawuh. Kula dos pundi Pramban? Kowe ya mlebu pertapan sik Pragoto. Oh iki monggo sinuwun kula dherekaken. Nuwun sewu Penemban. Kula menika tangga desa panjenengan. Oh, saka ngendi? Kula saking Ketingan. Oh. Jenengmu sapa? Kula Margino. Margino? Nggih. Ngapa? Arep njaluk tombo apa? Arep njaluk syarat apa? Matura. Ning ngene ya Margino, aku mung iso menehi syarat dongane daturke karo sing kuwasa. Mbok menawa aku dadi lantaran apa sing tok gayuh iso kasembadan. Ora perkara aku kok ampuh, ning mergo aku lagi dadi dalane sing gawe urip supaya tetulung marang sak pepadane. Matur sembah nuwun. Napa? Lara apa? Mboten sakit. Lah apa? Kula namung badhe curhat. Curhat? Nggih. Semah kula menika langkung enem tinimbang kula. Oh, lah kowe umurmu 72. bojomu 3 gangsal. Yo. Riyen nggih ketoke niku tresna kalih kula. Heeh. Ning akhir-akhir niki nek kesan niku mboten tau wangsul. Oh. Kula ken bali anggere tekan ngomah ming njaluk bondo kaya kalih nesu-nesu sing dadi sasaran anake do dinesoni. Kalung gelang kula pun kula dol nggih nguripi bojo kula. Saya sakit melih pengenane niku kathoke kula kumbah. Nang jeron kathok niku enten gambare wong wedok. Nyandang Jawa. Ketoke sinden. Oh. Sik kowe aja sujana karo bojomu. Lho. Iso uga bojomu ki pecinta budaya. Tegese penggemar sinden ora kok perkara seneng karo sinden terus tok anggap sinden gaweane nggodha lanang salah, kuwi salah gedhe. Wis tok takoni apa? Nggih. Nggih niku asale mboten saking ngriki kok. Lah saka ngendi? Kula piyambak mboten mangertos.
pendak-pendak HP-ne niku mungel, sing ngebel niku tulisane wasita ngaten. Ning bareng kula angkat niku suarane wedok. Oh, lah kuwi sing ngapusi bojomu, kuwi mesti wong wedok dijenengi lanang. Men ora konangan karo kowe. Kula nyuwun syarat. Supaya bojo kula niku betah teng omah. Ngene ya. No. Nggih. Kowe ra wis umur 75 to? Nggih. Bojomu urung 35. Kowe jane ora ana syarate, gematenono. Ngoten. Terus kowe dadi wong wedok ya aja nglomprot kaya ngono kuwi. Dumeh wis umur 75 terus nglomprot. Ora iso. Diusahake kowe iki tampil beda. Men bojomu kuwi betah ning omah. Kowe seolah-olah ora. Mboten. Lah kuwi. Monggo bojo ki senengane diolah-olahke dimasaki karo bojo ki saking marem-mareme, ngono ya. Nggih. Soto gaweke wedang. Mboten. Bojo ki kok gaweke wedang, sing jeneng wong wedok ngladeni bojo ki swarga nggone. Sing jeneng wong wedok ngambung tangane bojo nek bojone arep lunga kuwi, wo kuwi padha karo anu apa jenenge iki musnahke dosa sing akeh. Nggih. Gemateni. Le nakoni sing apik-apik. Kowe nek nakoni bojomu karo nesu. Ali kula gebyur banyu. Ayo kuwi sing marahi bojomu minggat. Dadi aja tok salahke bojomu, kowe barang ya salah ya Nuk Margina. Nggih. Kula kedah kados pundi Dandanono, dandanono. Alon-alon digemateni, dimasake. Kula riyen pegawe rumah makan. Lah. Kuwi iso tok nggo godo. Nek pancen masakmu enak, wong lanang diolah-olahke nang omah mangan diladeni, dahar Mas monggo piringe niki sendoke, ngunjuke napa digaweke. Wong lanang ning omahe kaya swarga. Nek wong lanang ora tau tok olah-olahke ora tau gaweke wedang. Wah, lah ya wis, kuwi aja salahe nyalahke wong lanang. Dandani rumah tanggane. Nggih. Wingenane montore bensine kula cemplungi uyah. Ben ngopo? Lah diken kali tangga teparo kula men sekere bodol. Ya salah kowe kuwi jenengane. Ora kena kaya ngono kuwi, ya. Sing apik, sing sabar, sing ikhlas. Nggih. Kono njukuk lemah ngarepan kono. Oh nggih. Ngestaken dawuh. Niki Sebarke ning ngarep omah. nggih ngestaken dawuh. Nek seminggu bojomu ora betah ning omah, disawurke raine bojomu. Sampeyane nglait tombok kok malah ngrekoso ora. Kuwi ora ana tambane, kuwi mung usahamu dhewe. Wis kono bali. Matur sembah nuwun. Niki penembahan anu Bapak anu sekedhik menika kagem ses. Aku ora tau nampa kaya ngono. Ngono. Kuwi filter apa kretek? Menika filter. Nek filter aku doyan. Benjang menawi betah napa-napa kula mriki malih. Ya wis ngono, ngati-ati. Nggih. Wah, lho, mlakune dadak diegol-egolke. Jane bodi kula sae nggih penembahan. Apik, apik. Panjenengan remen ta ora? Seneng apa ya? Kula nuwun. Masuk. Nuwun sewu penembahan. Sopo iki? Dipun tepangaken. Sabar, sabar. Kula saking nganu mundine Sido Arum. Oh. Jenengmu sapa? Kula pun Artorjo. Oh, Kartorejo. Nggih. Wah, watukmu iki lho. Mila kula mriki menika janjanipun ajeng nyuwun tamba. Tombo. Watuk. Ayo, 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 ayo.
Nggih. Wis pirang sasi lewat to? Mon 3 taun. Ora tok tambake. Mun sowan Pak Dokter nggih mboten mantun. Ya pundi-pundi alternatif nggih pun kula puruki mboten mantun. Pijet pembuluh darah. Mboten mantun, pun kula ombeni obat kuat nggih mboten mantun. Lah wong watu kok hubungane karo obat kuat. Kajenge nek pas perlu niku mboten watuk. Mergi nek kula nggih watuk niku terus kendho piyambak. Nang omah duwe wis jeruk ora? Kadang kene tangga Ya ora apa-apa. Njaluk. nggih. Terus Aku kuwi mung karo kecap. ngangge sambel. Lho. Ora nggo sambel kaya mangan soto ora. Iki tomboe. Nggih, nggih. Kuwi sak sendoke dikecerke ning sendok jeruk urut kae ning tok godhog sike, godhog sila. Tegese diobong jeruke. Oh, Terus kae kecap nggo legi-legi terus diombe. Engko nek ra mari bali mrene. oh nggih, nggih. Aku duwe obat sing bunder-bunder cilik-cilik. Engko panganen. Nggih. Ah, mengke hintril. Udu. Iki obat tenan saka Cina. Oh, matur sembah nuwun tanpa pamit nyuwun pamit penemban. Ya sing ati-ati. Ning sekedhik asal leh kula duduk sumur Rasa. Kuwi rezekimu. Aku nulungi kowe tanpa pamrih. Wis to, tak dongake mari rasa kaya apa-apa. mboten niki tandha terima kasih kula. Ora usah. Ya tak tampa ning wenehno anak-anakmu. Anakmu pira? 16. Bojo? 4. Ya sak omah. Mboten wonten wong sing kaya kula iso manunggalake pawestri 3 wonten setunggal griya nek wong ampuh. Iya. Lelenge ra jamak. Sampun Sing ati-ati. Alon-alon. dipun cepangaken kula pun solopok. Solopok. Nggih. Kula niku istilahe kula gentone cebongan. Jaman nem-neman kula gleleng penyembahan. Ning saniki bareng tuwa kok sikil kula kaya lempah. Kula mboten iso mlaku sing biyen warung-warung kula jaluki dhuwit. Kula kan pasok kalih kula sakniki kula nek teng pasar cembongan dadi bandem. Muter kowe pluk. Arep gleleng ketak dasmu. Nganten niku penemban. Kowe tak critani. Nggih. Hukum kuwi neng pirang-pirang. Nggih. Hukum alam, Nggih. hukum adat, Nggih. hukum negara. Nggih. Sing terakhir hukum karma. Nggih. Kuwi kabeh telu hukum adat, hukum alam, hukum negara kuwi iso diwakilke. Ning sing jeneng hukum karma kuwi ora iso diwakilke. Kuwi hukuming tumindak. Ngoten. Ngono. Nek tumindakmu elek nalika nom-nomane saiki tuwa kowe lempoh, sikil ora iso diobahke, ora iso nggo mlaku, kuwi jane ora kok saka apa-apa ning kuwi saka dongane wong pirang-pirang sing tau tok gawe rekoso. Saiki aku tak takon karo kowe petungen. Wong dodol
mongko le dodole kulakane wae 20.000 goleke bathi nggawa bali dhuwit 30.000 ki ming bathi 5.000 mongko tok dodos duwite tok jaluk tok peksa anake nang omah do nangis ora iso mangan kowe ora gagas tekan semono duwite tok nggo seneng-seneng tok nggo omben-omben nggih rumiyin kula tumbaske toya atos ki minuman keras minuman menika toya keras menika atos toya atos dados Mbah Jenggot tenggen anggur nika asline ndase atos nyuwun ngapura karo sing gawe urip nggih nek kuwi duwe kaya aja tok nggo terus sing tok jaluki warung-warung kuwi isih buka to tesih balekke mboko sithik kalau disuwunke ngapura tok wenehi dhuwit tok balekke karo kowe kula diparingi ngapura nggih Pak Bu Lek Wo lan sapiturute kowe nditetuke aja tok nggo seneng dhewe balekke karo sing tau tok gawe rekoso kuwi seranane kowe nebus dosamu nek ora tok kaya ngono iki kuwi selawase nganti mati kowe ora iso mlaku ya ngono kuwi ternyuh ati kula biyen ya kaya nglalange raja mak-jamak wis ora usah perlu digetuni sing jeneng sego wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sego meneh nggih matur nuwun panembahan kula tak nyuwun pamit wiwit dinten menika kula ajeng manembah bagus napa sing kula entuk leh kula nyambut gawe mboten ngajeng kula nggo dhewe ning ajeng kula dum-dumke kalih sing tau tate kula gawe rekoso bagus mari kowe tenan nggih nyuwun pamit niat ning ati nggih sumpah karo sing gawe urip nggih apa sing tok ucapake nggih bakal tok lakoni demi Allah ajeng kula lakoni jajal ngadeg Menumban piye sikil kula saged kangge ngadeg syukur kuwi ora saka aku lho lantaraning sing gawe urip matur sembah lho Menumban iki kok nggih ngadeg Menumban ayo iki bejamu kuwi bonus matur nuwun wonten pinten-pinten taun kula mboten srawung kalih bojo kula bune tampan ana kula nuwun penben monggo kok kayane kaya iki kok kaya seniman nggih kula pengrawit dapukane kula wiraswara Mamban penonton setunggal dinten setunggal sasi menika swara kula mboten medal monggo swara kula niku nggih kula nyambut gawe mesti enten sing ngirimi kula ditenung kali kanca-kanca pengrawit kula apa ana sing tok curigai wonten Bang sapa sing nyuling aja sok suudon karo kancane dhewe ning ketok banget Bang ketok Bang kali kula niku ketok lemeri oh jenengmu sapa to kula Gatno meri kali swara kula aku wis tau ngrungokke swaramu ya arum tenan ya apik tenan kok ya anu nek mung jeneng iki gending opo roti halus banget nggih kula nyuwun dipun tambani menapa ya engko tak tambani ning aja sok suudon karo kancane dhewe durung karuan ya monggo saiki iki sing jeneng dolanan kaya ngono kuwi ora gampang kuwi ana hukume dadi ora usah sok curiga karo kancane dhewe ya ra pamrih kita
Mboten iso omong tenane. Mingkar mingkur ing ngono. Mingkar mingkur. Loal pun sesasi niki kula mboten entuk mangkat kali juragan kula. Wah iya. Ya wis coba ora. Agene jame anyar. Nggih. Coba mbok jajal jam kuwi copoten. Non Jam kuwi copoten. niki adus barang kula nggih. Jam ku adus barang dienggo Anti air. weh Kali anti bayar. copoten sik. Nggih, Pak. Wis, delok tak gawane. Mangke dipek. Ora. Aku ora ndek milik kamu jam koyo ngono nggon aku keh banget. Wis. Wah, wis tak sae ya. Nggih. Nyedak rene. Katno kula wonten dawuh penenten. Coba aku gumun piye Matur nuwun menawan. kowe kok bali serak meneh nek nggih nyuwara mboten men saya bali kana matur nuwun menawa benjang teng kula caosi bawal ora doyan aku iwak ritok ngono kok jame penemban jame iki sing marai oh nggih wis tak sae engko tak larunge ning segara nggih pas sesuk nek tuku jam iki sing larang ora sing golek le kuning ming 35.000 kok kuning men kaya emas mulai iki wong sugih pun sewu penemban kula menika kula menika tiyang bagus-baguse sak laladan Sidomaya. Weh. Sidomaya ngendi? Sidomaya panggenan kula menika mboten Sidomaya mriki. Oh iya, Sidomaya menika kathah sanget. Kula menika saking perbatasan antawisipun Jawi Tengah lan Jawi Barat. Ngantos kula ngertos papan mriki menika mergi ombyaking kathah wonten pendhita ingkang ampuk. Njaluk tombo apa? Penemban. Nyuwun pangapunten. Sampun ngantos seru-seru kula isi. Kula menika nek pipis panas. Nek ngopo? Apa digodhog apa? Mboten, mboten. Ampun sembrono menawa. Sak sampunipun kula malam jemah kliwon menika sowan wonten Parangkusuma. Sak wangsulipun saking mriku menika nyuwun sewu. Menika kagem pipis menika pedhi. Kowe iki aku gah nambani wong kaya ngono. Aku wegah nambani wong kaya wong nakal. Wong sing angkara murka. Kowe pamite rono ngapa? Sesirih. Sesirih po dikum banyu sirih. Sesirih menemban. Ora usah ngapusi ayo. Kowe ora mesake karo bojomu, ora mesake karo anakmu. Pokoke ngono kuwi apik, Kurang apa bojomu laden karo kowe? Kurang apa? Nek nganti kowe kena penyakit kaya ngono kuwi, kowe ora krasa terus nuwun sewu, tanggo berhubungan karo bojomu mulu kena, kowe dosamu tumpuk undung. Ora cengengesan tak tapuk kowe. Aku pendhita ora tanggo golek tombok, ora nggo nambani wong kaya ngono kuwi. Ora sakno kowe. Engko nek nganti parah bolong kuwi. Penemban kula sampun tobat. Tobat karo sing gawe urip ora tobat karo Penemban Sabdawala. Wis ora bali. Kula nyuwun dipun tanggulangi kemawon sampun ngantos meremen tekan pundi-pundi. Aduh, kok ya isih ana wong sing kaya ngene to ya. Sing tok golek iki apa to ya nyok. Nggih. Nggih. Anu bali kono. Nggih, ngestahaken dawuh. Wis bali, aku arep nambani karo kowe. Aku mau nambani perkara kaya ngono. Jenengku sapa? Kula Santosa menawa.
Ketok kok wong-wongane. Anggere raine nglengos. Mesti kaya ngono kuwi. Ayo bali kono. Nggih. Dados kula mboten dipun tambani. Ora, golek tamba liyane aku. Aku mau nambani wong kaya ngono iki. Jijik aku nambani wong kaya ngono. Nggih, nyuwun pamit mbani sekono metu kono. Iwani. Pendhitane wae pareme ora kaya pendhita sing ampuh. Nggih. Malah kula kok sujana. Sujana pripun? Nek nitik bentuk-bentuke ra kaya Petruk tane. Sampeyan iki ampun ngawur. Mosor. Mosok Petruk kok dadi pendhita niku ora bakal mukal. Petruk niku ngelmune sepira? Kanthi dening sepira? Kekuatane sepira? Mamen mawon kula tak takon. Nggih. Brahmana. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang ngaran Begawan Sabdawala? Mboten wonten kalih penemban kula Begawan Sabdawala. Panjenengan penemban Durna. Lho, malah wis ngerti karo aku. Sampun. Nandhake nek aku ki pancen pendhita kondang monyor-monyor, pendhita kondang kalau kengrat ngebaki jagat. Kersanipun rawuh mriki. Ngene ya Sabdawala. Prataku nang Kembang Sore iki sayekti diutus dening anak Prabu Duryudana supaya nyatakake yen to Kembang Sore kene iki ana pendhita sing ampuh jenenge Begawan Sabdawala. Amangkono pancen kepara nyata jebul kowe nyeng madheg Brahmana. Sabdawala. Dina samengko kersane anak Prabu Duryudana, aku ki nen mboyong kowe prapta negara Ngastina. Nek kowe gelem ayo ndang mangkat, nek ora aku wis gawa para sataku ora segelas papan. Yen kowe wangkot ora gelem tak boyong marang negara Ngastina aja kelakon dosa. Apa kelakon? Bertandake nek kuwi ana piyayi luhur sing bakal rawuh, sing bakal paring katentreman, sing bakal paring kabagyan. Ning bareng ilang pupu sing tak delok mabur ning ngarepe Begawan Sabdawala kok ganti laler ijo. Monggo laler ijo kuwi dadi pertanda bab sing ora apik. Lah, Ndara Dasih iki penemban Durna rawuh mrene arep meksa karo Begawan Sabdawala. Nuwun sewu penemban. Neng pertapan kene aku sing duwe panguwasa. Nek sampeyan arep meksa karo Begawan Sabdawala, aku jujur wae aku ora bakal gelem tekan negara Ngastina. Lho, nek ngono kowe wangkot karo aku. Ora jeneng wangkot. Sebabe sampeyan ora ngerti tata krama, sebabe sampeyan ora ngerti unggah-ungguh. Arep mboyong karo Begawan Sabdawala kok tembungmu ora kepenak ana ing kuping. Nek tembung sampeyan mriku nganggo unggah-ungguh, nganggo tata krama, mesti wae aku gelem diboyong marang negara Ngastina. Rasa dadak tata krama, rasa dadak unggah-ungguh. Ameng karo pendhita gunung karo wong desa kaya kowe kok dadak tata krama iki tata krama sing kepiye? Kowe ora nyawang karo aku. Aku ki piyayi luhur. Aku ki her. Aku ki pujanganing nata. Kowe yang pendhita gunung kaya ngono kok dadi tata kramane. Ora san dadak nggo tata krama sing kuwi ganti kowe gelem budal apa ora? Raden Antasena, piye Mbah? Sesone nek ora tak dawuhi rasa sok gleleng ngono kuwi ya. Ora perkara sok gleleng aku dasare ora seneng karo Mbah Durna ya ora seneng. Tekan ngendi-endi mesti gawe masalah, tekan ngendi-endi mesti gawe perkara. Iki mau nek tak nengke wae sampean ora bakal iso mangsuli pengendikane si Mbah Durna. Mula wong kaya ngono kuwi apike dijupak, wong kaya ngono apike diajar. Ning padha karo kowe gawe geger kanan Kembang Sore. Jagung bakarane kok, Mbah. Lho, jagung bakarane piye? Tanggung perkarane. Tegese nek ana pengamu ing para sata kula arep gawe geger pertapan Kembang Sore, aku karo Pak Dianoman sing sago gawe tentrem. Ora iso gawe tentrem pertapan Kembang Sore mendayu ngombak. Oh iya. Nek wis akan dawuh monggo kula dherekaken yo. Pokoke arep kahanane kaya ngapa atine digawe seneng. Mergo seneng kuwi obat sing mujarab kanggo nyingkirake penyakit. Iya, wis akan dawuh. Yen kowe duwe penyakit kadas kurap gatal jamur, atine kudu seneng. Oh iki ngestaken dawuh. Setelan dilebokke ning player. Nggih. Iso ora kok nyetel. Jalanipun kados pundi menawa? Oh, goblok ora. Kuwi ora ana nyenile. Nggo nyenil kuwi dipecet. Engko ora mbuka dhewe terus dilebokke ngono sidine. Oh nggih, ngestaken dawuh. Engko ora muni dhewe. Wis kelangan akal ngene bakal mboyong Begawan Sabdawala. Man, wonten timbalan. Wiwit tekane wong Ngastina iki tak kira saka pangrasaku bakal saya akeh panggoda pangrencanane sing bakal tumanduk marang pertapan Kembang Sore. Nggih. Lajeng pareng paduka kados pundi? Jaga-jaga samapta ing gati sawiga ing diri. Aja nangking maraja saka sela-selaning garu ya Anoman. Nggih ngestaken dawuh. Aku tak semedi
supaya gancarake sarta ngrancakake ngono bakal paring ilmu marang para cantrik. Nah itu lho mangkaten kula namung sumangga Dhewek kersa paduka penemban. Karo Raden Antasena jaganan pertapan kembang sore mriki ngestaken dawuh nyuwun pangestu penemban. Getun getuwung nggonku urip ana ing alam padhang. Nadyan tinitahake dening kaki guru nangka dadi sudarmaku lan biyung durga ingkang minangka dadi buku nanging saknyatane uripku tanpa beda kaya wong papa riman Wulandara. Bathara Kala biyung durga piye? Aja sambat kaya ngono ternyatane nadyan to dikaya ngapa sira iki minangka dadi ganeping Jawata. Ya tak akoni yen to aku iki dadi ganeping dewa nanging uripku ora kaya dewa-dewa ingkang mapan ana ing kayiwangan. Uripku ora kaya dewa-dewa ingkang tansah saged kelani Wang Pikulun Bathara Manikmaya. Apa to sababe dene aku matur ingkang kaya mengkono? Mbok menawa biyung durga wae wis prisa. Wiwit aku munggah ana ing dedaratan saka dasaring samudra. Dumadi saka kama kurup, kama salah, kama keluputaning kaki Manikmaya. Dumuli aku munggah ana ing kayiwangan njaluk diakoni yen to aku kuwi dadi anake Bathara Guru. Nanging jebul nggonku dadi putraning Sang Hyang Jagat Girinata ora kaya ingkang gumana musik ana ing pengangen-angenku. Dadi putra dewa, lah kok jebul malah kasangsaya uripku. Lire piye dene sira matur ingkang kaya mengkono? Wiwit biyen tekan saiki jinadhang aku entuk cadhong pangan. Ya kuwi panganku ora ya kejaba mung bocah Sukerta. Tegese bocah Sukerta mau pirang-pirang wernane. Nganti wis nata tadi kandhakake dening kaki guru nanging enggo seprene. Aku durung tau ngrasakake kaya ngapa segering wong Sukerta. Daginge lan kaya ngapa seger gethihe wong Sukerta. Biyung dina iki rasa pangrasaku nggone nandhang luwe wis ora isa dipambengi meneh. Aku kudu mangan daging menungsa. Aku kudu ngombe gethihe menungsa Sukerta. Mula dina iki dina samengko aku pilihna sapa ingkang bakal dadi cadhong panganing Bathara Kala. Yen to dina iki ora entuk cadhong pangan, ora dalah. Trima kukut jagating Bathara Kala tak balekake pangkat kadewatan marang panguwasaning Wang Pikulun Bathara Manikmaya biyung. Tobat. Aja kesusu yo nggih dipetung nganggo nalar sing ganep. Mergo ingkang bakal mbok jangka mau temene Ibu wis ngerti. Sira kepengin nedha wujuding titah menungsa wonten ingkang bakal sira dadi cadhong panganmu ya kuwi ora yo kejaba mung Pandhawa. Ternyatane Pandhawa kuwi dipetung dadi bocah Sukerta. Nanging sabar dhisik ya nggih sabar. Aja kok gawe pati ning para Pandhawa nadyan gawe cintrakaning para Pandhawa kuwi angel Bathara Kala angel. Sira kula wis ngawuningani dhewe. Bola-bali pun Ibu gawe karti sampeka, gawe rekadaya supaya Pandhawa cilik lara gedhe tenganing pati nanging tansah gagar wigar tenantuk karya. Iya. Mula dina samengko disabarke dhisik ya Bathara Kala. Ora dalah yen to kudu sabar banjur kudu pirang taun meneh nggonku ngenteni lakon iki. Mula Kang Sangga kuwi biyung upama aku ora kelakon mangan daginge wong Sukerta ya ki para Pandhawa golekno kira-kira sapa ingkang pantes minangka dadi cadhong panganing Bathara Kala. Kowe tak kandhani ya kula biyung durga piye? Setemene mateni para Pandhawa kuwi ora angel. Yen to ibu lan sira kula bisa nyingkirake marang para Panakawan. Iya, pancen mengkono. Nanging nadyan mung wujuding Panakawane wedene uga ora kena disangga enteng ternyatane luput senjata tawa tegese ora isa dikrenah cintrakan sarta patine. Jaran Panakawan Nalagareng Petra Bagong Semar kuwi tansah nyawiji dadi siji. Minangka dadi kekuatan sing ora bisa dikalahke dening apa wae. Monggo dina samengko iki setemene Panakawan nedeng Gotang Bathara Kala. Gotang sababe apa? Sabab ora ana suwiji ingkang mapan ning Karang Kadempel ingkang siji dina samengko madeg
Brahmana ana ing pertapan Kembang Sore pemarep Begawan Sabdawala. Ing satemene ora kejaba mung Petruk kantong bolong nggone madeg pendhita. Mula Bathara Kala yen kowe bakal mateni marang para Pandhawa kudu iso mateni marang Panakawan dhisik. Iki ana kalodhangan Petruk ora ditunggoni karo kadang-kadange, ora ditunggoni karo wong tuane. Mapan ana ing Kembang Sore madeg Brahmana. Yen sira bisa mateni Petruk, tak kira gampang mateni Panakawan liyane. Satemah uga gampang mateni para Pandhawa Bathara Kala. Mateni Semar Gareng lan Bagong ora bakal kangelan. Luwih-luwih mateni para Pandhawa yen Pandhawa wis suwal saka Semar sak anak-anake ngibarate kaya dene angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Mengono ngger, Lelanana dina samangka aku tak budal mapan ning pertapan Kembang Sore. Tak cidrane sugenge Begawan Sabdawala supaya mengko bisa tekaning pati lan aku iso ngrasakake kaya ngapa seger getihe Begawan Sabdawala lan bisa ngrasakake kaya ngapa enaking daginging Begawan Sabdawala. Mengkono Bathara Kala, ya mula kang sangka kuwi aku njaluk pamit biyo pamestu